pegonke Mas, pegonke Mas. Yo pegan. Pegonnya Mas. Pegone sing ndi to? Turi putih. Bang apa? Bang apa? Mas Beken, bang apa? Bang jambu. Mati ya. Iki jambu kluthuk nek semene iki. Jambu kluthuk. Apa? Ayo aku jambune sampean monyet to. Iya. Kenom. Monyet ra wone kowe berdoke. Ya, Dik. Kok. Apa? Ayo, Dik. Dik. Kembang sepatu. Kembang jaluk apa Mbak Anting? Kembang telek-telekan. Kembang apa? Bocah iki omong pisan kok telek-telekan. Kembang kan iki gek kaya apa wujude? Sing kaya ngopo to? Sing kuning ke lho. Wah, iki sing kuning. Terus sakmene. Oh, Gusti. Dek ya kuning. Sik cetha wae. Ngomongke muni apa? Kembang. Kembang telek-telekan. Heeh, sing Aku warnane kuning ya. ngono. Apa, Mas? Kowe ngomongke muni Kosi. Kosi ki nek cilik. Lah terus. Sing gedhe kowe. Lah apa aku kuning, Mas? Ya ora kuning. Terus Bentuke padha. ya beda lho, Mas. Padha. Beda. Ha mbok ya apa ana telek-telekan sakmene iki yo sing ngendhog sepiro. Ning lek suarane padha. Ya apa padha brot. Sabda